Dewe dadi ya. Yo. Pim kapita dewe dadi. Putra dadi. Loro, telu, papat, lima. Udah ndelek nembi ya. Beda lah. Beda. Rifki, Faris, Alvin. Aja neneng kene Rip sempit kok kemeran Putra. Alah serono to. Mana lo tidak lemari. Oh ya wis. Tidak neng ndi iki? Wis mikirnya ben. Wis aman. Tunggu Putra ting. Aduh, cek semut. Nah, saiki nggo Rifki sik. Nah, Rifki. Aduh aku ketahuan. Aduh, ndi iki? Wah, mikirnya bare. Nah, tak sedeng. Cepene kono. Nah, mikirnya aman. Ambu panganan. Wah, enak iki. Pareke tinggal keluar iki. Dan delek sik. Ora iso aku wis kecekel. Alah. Saiki garek golek apa? Darah ora? Ora. Ya yuk golek bareng-bareng. Ayo. Cari mana tuh? Tangi woi, Tangi.